jane ra umum ya. Ora apa-apa ngono. Mas Denko iki. Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh-menggeh. Ora apa-apa, ora yo. Ming napas sing ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Ya. Rumahsaku suwe-suwe lambene tatil kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman lah. Mbak jajrek-jajrek. Janjane kowe ning Nek yang ini ya aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Lah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas naku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tong tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang tak gendang. Dut tatung gendang. Dut tatung. Lah ya lek kedutke piye nek ngono piye. Tak ya ewuh to. Sedengan ya Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku iki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning dasi atos nang. Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipeka lho lare siden kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane nanane nanane tengen. Nen iki baleke neh. Tengen. Ngomong. Lah nek aku encok piye? Sapa ngejeti? Ida.
Ngono kok kuwatir lho. Lah aku raya bingung ning anu jogete piye ya. Aku Lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lah tak yo aku raya. oh padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ombo. Ayo Suwe-suwe dalangnya tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kondane. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nganane ya. Jan-jane kowe pengen. Kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah, lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonekke aku jijiki barang mau. Lah ora. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telekno apa piye? Lah lho, wong ngandake dapat kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek ora jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok cocok tak jembengke. Ora jalan. Anjen. Kaya suwe-suwe aku tak duduhke tak selekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni apa? Kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray ya. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono tak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah ngono mawarga rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Lah piye? Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko rasa takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono ta? Oh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk
mandar saka via streaming utawa chatting WA ya mesti nyuwun